Tapi sing dijeglek kok ora ana wong ayu. Piye sing dijeglek iki sapa terusan? Cukup mboten enten. Mas Bunda Nasir mau Arep cengkleng Mas Danang ya sik cilik. Sobi. Sakmono cilik piye to Gede ya pisan. Ora krasa. Ora krasa. Kurang piye? Kurang gedhi. Monggo Mas monggo para sinuman ingkang purun ngadeg sik. ingkang purun dijeglek sinten nggih? Monggo saestu. Yen mamaja ngomong karo jano kene yo Medi karo nyoteng karo jenggleng oleh Lah sajane Mas Edi nyapa to wong ayu dijeglek. Lah Mas Danang ke ora wani lho. Aku ke wedi lek ditabrak iku lho. Isin saja ane tren. Ora. Lagi sik wong ayu, Aman, sik nggih. sepuntene wong ayu. Lah suwantene kaya ngene iki jenengan. Sik wong lanang sing ora kenyut ki sapa lho wong ndelok wong lanang Nggih, pun jajak. kuwe nyat sedaya termasuk niki. Saestu lho. Danang niki. Saestu wong lanang endi ora Adek sampai kuwi. ora kenyut kali jenengan ngoten ndelok wong nggih. Nggih. Suwanten jenengan ngoten kados mekaten. Asli niku. Asli insyaallah asli menika. Mas Ahmad? Insyaallah asli menika. Aku wongmu. Insyaallah menak-menak wong ayu, panggah menak. Kembang wae watot gunung. Hey. Bu Terakhir, seto. Pripun Bu? Seto Mbak Bentar, Bu, Diva. oke, nggih. Mbak ini kok Bu Eniko. Nggih. Niko pembonang handal lho menika. Ampun main-main lho niko pembonang Nggih. handal. Luar biasa kocok Luar rawitan biasa. tukang pembonang menika nggih. Rodok ngesor Mas Edi. Syutingane Mas Edi. Yo. Se. Danang ngetne aku ya oleh lho. Aku lirik. Jane ngene wong ayu jane Mas Danang ki dijenggleng jane. Nggih. Kan sik Lah ngomong apa-apa. wadine ram lho dijenggleng. Mosok diredek to Mas Danang jenengan Mas Danang. Dijenggleng karo Mbak Diva iki. Kula ke jegleng. Tapi nuwun sewu jenengan ribut. saestu pun sunat lho nggih. Sampun nggih. Oke alhamdulillah. Oh iso. Wong berarti ke wis wani lho wong ayu piye. Mas Danang ki wis wani lho wis sapa Oh, pun wonten nggih. Wis biasa wis. Kok bareng aku mulia ya? Mas Ahmad. Bu Marti ngapunten lho nggih. Saestu nggih. Pangapunten Bu Marti nggih. Teko ngendi Mas? Capit. Panas. Kono panas apa adem? Oh adem. Tak panas sik ya. Panas. Panas. Artine ngesuk-ngesuk mepet-mepet ki apa Mas Danang?
Artinya apa? Gandrung. Oh, Ndak pripun? cetha wisan, Bu. Piye to? Kene yo. Cetha wisan bane. Gandrung. Lek sing iku mau. Sumuke mau. Sumuke. Nggih. Sumuke jodone apa? Adem. Ora lho. Piye? Kepanjangane. Kepanjangane semut. Terusan. Sik urung wayahe kowe. Haha. Iya, Ting-ting ana to le ngono mletre piye lho iki, Nggo? Panas sedan otak. Inggih, wong ayu. Ya sing salah sapa? Sing salah sapa? Nggih, wilujeng Piye? rawuh dumateng Bapak Carek. Kurang bener. Pak Warno saking Bungu, nggih wilujeng rawuh. Oh, iya. Saestu mangke kala suwun mangke saged gabung kalian kanca-kanca Argori Rama ngoten. Mangke Bapak nggih saestu kula tenggo mangke. Pripun, Bu? panas udan Panas sedan udan panas aling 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 cabe gono yo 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 ae pon bener nggih, Mas. Pon leres nggih. Nggih, Wis to wong ayu panggah bener-bener wong Oh, bener. enten Bu Marti insyaallah panggah. Pokoke enek buke. Wis tenang, pokoke tenang Aku kok. macak iso mergo enek Nah. buke iki mau, Mas. Pokoke ngene wong enek dekengane panggah. dekengan tenang. pusat. Nah, panggah tenang wae. Nggih. Ngoten lho, nggih. Enek sing Tatak ngenong insyaallah. Atak panggan. manut sing ngenong ya wis. Sapa? Kamrin. Nadyan waton sarata minum maneh banyu
Nggih, sampun katur capek Gunung Jengleng kalian cucuk remuk Kang Mas MC. Oh nggih,